Bapa kula dipun keparengake lenggah. Monggo aku aturi ampun sewu. Injih. Panjenengan niku sinten wingking saking pundi to? Napa panjenengan punika mboten kemutan dhateng swanten kula Bapak? Aku koyo kene ning suarane tapi ning kok kuwatan bagus ngono bae. Bapak Sewu injih tiyang sepak niku lumrah ya to. Pangling utawanipun boten pas niku sinten panjenengan. Walaka mawon kula punika Sanggara. Sanggara. Injih. Lah kira anakku aku biye to, Pak? Ora kurang kan koyo kene iki to. Bener Sanggara. Kula Sanggara Bapak. Nggih. Kok mate gemereran koyo ngono to? Ah biyen isih cilik kok saiki. Bapak antuk berkah pangestu panjenengan kula dados adipati wonten ing Kadipaten Jagaraga. Tapi aku adipati awake gagal mubna panjenengan ki lho dino lah bolak-balik koyo ketak tangan kok kecek iki lho. Iya. Masuk kene iki gurune Sanggara to. Dadosaken kanggenipun manah kadya sinamber gelap yenipun kula sowan dhateng panjenengan cepindah kula kepengin mangertosi pagabaranipun panjenengan nyatanipun Bapa Sidikara wonten ing Kotak Slawe tasih karahayon wilujeng. Nggih. Sing kuwasa yer ana ing Kotak Slawe ora ana bebaya. Nggih. Ingkang angka kalihipun. Kula hamung kepengin mangertosi Endang Mustika Sari punika langgih sampun ahiring dewasa. Pundi pawonganipun? Endang Mustika Sari ya dudu iki ya iki. Punika Endang Mustika Sari. Nduk, Nok. Apa ora eling kelawan pun Kakang Sanggara? Wah, jan indah pasuryane. Ya ngendongi sampean barang lho iki, Nduk. Sing sampean barang iki. Nalika semono njaluk apa wae dedolanan kae nganti pun Kakang kecemplung kali gendong sliramu. Mobil layane Mas. Kowe isih belum-belum yen saiki akhire dewasa. Nggih. Bapak raos bingah jroning ati kula. Kula sowan wonten papan punika abenajeng kalian panjenengan. Bapak kula badhe kula nuwun. Iki lho Mas. Iki marang rezekine awake dhewe iki kok terus lho bae. Panjang banter kowe iki. Anu sewu jenengan iku sapa kaya ya. Napa panjenengan menika suping kalian kula, Bapak? Ayo ayo ampun yo Ora ora tau weruh kok ya. Jenengan iki sinten? Kula menika Sudarto saking Maespati Bapak. Sudarto. Loh, Mas. Kyai Darto, Kang Mas Sanggara. Sanggara. Kyai Darto. Panjenengan menika tansah gagas lho. Kakang Adipati. Sang
Sanggara dados Adipati kaya. Oh, nggih. Mosok Sudarto. Menika Sudarto lho Kang. Sing isih bayi cilik kuru senengane mangan tempe gembos kae. Lah menika sakniki kula gagal panjenengan tuh. Nggih to. Menika remenanipun tempe gembos. Apa bedanipun Bapak? Sudarto cangkrang. Iya. Sanggara rambute kok dayu. Lho sampeyan ki duwe anak murid kok Bating kula menika bagus tolakan Bapak. Tinggane kok krasana. Nggih, Bapak. Yenipun kula prapta wonten ing ngarsanipun panjenengan. Sejatosipun wonten gatos. Yer. Asli Bapak ki mau ya kangen kahanan ing negaramu. Jatuh Oh, menapa kemawon. Kula prapta menika namung badhe lamar Dewi Endang Mustika Sari Bapak. Sudarto. Injih. Darto. Terus Siratus tumeka arep lamar Dewi Endang Mustika Sari. Aku iki kok semon-semon kegojekan. Waduh Bapak, dok nalika semanten kula sampun rawuh ing papan punika, kula nggih badhe nglamar kananipun Dewi Endang Mustika Sari. Ning oh bocah mung siji kira karo iki lho. Sudarto ijin atas. Sing luwih dhisik aku. Tumeka ning papan kene. Kula glendrehake. Dek menika rumumbun. Kula menika didumuk dados sesembahan wonten ing asma. Napa panjenengan boten paring kawelasan. Kinipun kula dados ratu nanging wonten syarat-syaratipun lho. Syarate apa? Kula gadhahi garwa kula nggih gadhahi titikan nggih punika Mustika Nek Sari. Mustika Sari kuwi aku sing bakal nglamar, bakal ndak boyong ana ing Jogorogo. Panjenengan paringke kula mawon Aku Kang Mas. Kula ingkang lamar Dewi Endang Mustika Sari. Kula tresna kaliyan Dewi aku ya Endang. tresno kelawan Endang Panjenengan kok kados mekaten. Mesti ya aku sing luwih tuwa ana ing papan kene. Kuwi sing budhe. Bocah kowe mau siji. Bocah iki wong loro iki piye carane ra ngono. Ning kula ingkang tresna kantos tulus ing batin Sing kula. duweni tresno ki ya aku kelawan Endang Mustika Sari. Saged boten saged kula ingkang garwa Dewi Mestine Mustika Sari. Sanggara Saged Kang Mas. aku sing bisa. Boten saged Sudarto. Wong tuwa ora bisa nentokake. Kabeh kuwi mau gumantung marang sing nglakoni. Bu, nah iki ana piantun loro cacahe. Sanggara lan Sudarto ngersakake kuwi. Mung gumantung marang kuwi sapa sing mbok pilih. Endang Mustika Sari aku wae. Aku Derek sowan bakal Sanggara bakal sampe mesti ana ing Jogorogo.
mesti ning aku. Kepala Lajeng masuk karanti. Gigi menapa? Gigi menapa? Senggara Sudarto. Nggih. Nanti wong tuwek iki kenggosan. Gigi menapa? Aku iki bondo nyuda ora ana gunane. Gigi menapa, Bapak? Alah sik tak ambekan dhisik. Ngomong, tak kandhani. Panjenengan kula kemawon Senggara Sudarto. Dados pundi Bapak? Senggara bote sapa? Mustika Sari. Wis teko sari ora ana. Wonten pundi?
Kudu Prabu Indranegara. Wanyu Kang Mas. Ya tolong bapakku. Awas aja. Aja sampe ucul. Dadi Ndang Mustika Sari, kowe kudu dadi bojoku. Imbaono katresnanku diaji. Ora aku ora tresno marang sliramu. Aku tresno. Ora. Ayo. Wis to kaya bawa sampean manut wae awas kebagus. Aku gelem ora. Aku kudu gelem to. Piye? Yen to sliramu ngersake aku, aku ngersake wali minangka pinanganten. Oh, pancen yen tak pikir bener. Wong bebrayan tanpa ana waline ora bisa sah. Mula saka nyayu oleh wali. Iki kudu gawe dhewe sing ngati-ati, aja sampe ucul. Ngerti? Iki jane. Jane cek Kang Mas Luki ora kurang samubaran. Tapi njaluk apa? Mobil. Ndak mobil apa? Pajero. Ini masono. Cek. Aku kesel mari pelayon. Awas. Aku kesel. Ojo aku jaluk es. Es jeruk. Cuma BS. Soda gembira. Cappuccino. Aku jaluk tukono es sing oke. Es. Oke, aku melak. Ndak. Aku mau soda gembira.
Mas. Kowe sapa? Kowe jane sapa nang kene mestine sing mateni Mas? Tutu Masku ya kowe. Tutu aku sing mateni. Tutu aku. Mestine sing mateni Kang Masku ya kowe. Tutu. Sing ana ning wong kene ya ora ana liya kok kowe. Tutu aku Sanggara, Adipati Jagaraga, tutu aku. Lah sing ning kene ono jeneng aku udu aku. Tutu aku Sanggara. Lah. Sing sapa? Sanggara, Adipati saka ing Jagaraga. Sanggara. Hmm. Terus iki kepiye? Saiki ngene wae, Kang Mas Sanggara. Sing wis mati ya wis bene mati. Terus, Sing penting lak ya awake dhewe. gak mok. Werep nyapa? Wis to Kang Mas, sampean manut wae, sing penting lak ya awake dhewe. Gak, wis, ora Sing usah. wis mati ya Ora bene usah. mati. Ora usah. Bakal mari pidana. Kang Mas. Lho, ini bojone. Aku malah dadi bingung. Yen kok Kang Mas Aku bakal ngombe racun. Benen aku tekanin pati. Oh, itu ngompol ya. Biasa. Yang tahu isih urip tanpa kowe ora ono gunane gajah. Luwe becek. Aku bakal ngombe racun jajak. Piye kedadiane bocah cek loro iki mau. Ha wis tumekane mati kok. Wis dikasih datang. Piye iki, Pak? Ya, tuku iki. Lu, iki kenapa Mustika Sari? Sanggara. Nggih. Ya sepurane wong tuwa sing gedhe marane. Nggih. Oh, Mustika Sari. Ngombe racun. Tumekane panas. Eh? Lah saiki gumantung saka kowe.
wis. Oh. Gah wis. Wit bojoku kuwi wis duduk. Karo kowe lah. Sing mati ya wis ben mati. Sing mati ya ben mati, sing urip dineliti Sangga. Apa pancen kowe ora duwe rasa tresna marang Wah, Wis ora duwe tresno tenan. boten wong kula kok kengken tresna kalian wong wis mati. Lah mati kowe kuwi jodone dhewe. Nggih. Oh ya wis terima kowe ya. milih sapa? Kula milih Hendrawati kemawon. Oh, ngono. Ya wis ora ngopo-ngopo pancen kuwi mau Nggih. jodohmu kok. Ning aja getun Aja ya. keton lho ya. Boten ketun. Yo. Urip ya. Lho, Musikosari. Urip. Piye to iki? Terus Jare kowe milih hubungan kuwi. mosok aku karo terobong. Ora diajet. Aja bengok-bengok abangmu kaya lawa lho. Ayo. Dhewe Pak Eko padha karo sing anu ngopo. Ngono. Wis Wis nek tak jaluk kowe dan super dhewe Pak Eko. Gila. Mas wis pun bapa kula napa menika kula nglenggana pancen jodoh pati rejeki punika dinaris marang Gusti Kang Murbengerat. Cak tenanipun yen to Sudarta kalian Mustikosari menika nggih tansah boten gadhahi tresna duk nalika semana nanging dhewekipun tansah terbelenggu cinta mung gara